sakit kabeh ya. Loh, pripun Mbak? Niki lho Mbak, awak kula kok rasane sedaya sakit kabeh. Lho niki Mbak. Awak jenengan nembe kesel Mbak. Daya kuwi badan sampean nembe lemah. Pripun nggih Mbak carane supaya badan kula sakit ya sakit mulai kula ngontos Mbak. Tujuh minggu mawon. Sampai yang kanan. Juga kalau dibalakan tidak supaya menggunakan obat. Mit, nyuwun tolong menggunakan obat dipro Mit. Oke, obatipun. Nggih Mit, matur suwun. Iki obat dipro. Wah, niki obat sing saged gawe kula waras malih. Saged damel awak jenengan waras malih. Nenekipun sampun ampun pun kata sing mbuktiaken lan terbukti khasiatipun. Wah, oke. Kula badhe nyobi rumiyin tapi setunggal mawon nggih. Nggih. Cara ngunjukipun 3 kali sinten. Wah, nembe nyobi setunggalipun awak kula langsung waras lan fit malih. Inggih, namung setunggaling obat kang khasiatipun langsung kayaten.